Jangan lupa di gerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Mas, Mbak, pepanggihan malih wonten dinten menika kalian Pak Didik lumantar pasinaon basa Jawa. Mau saking griya sampun sami sarapan apa dereng? Berarti kangge dinten iki Mas kalian Mbak saged nderek utawi umur pasinaonipun Pak Didik kanthi semangat nggih. Ajeng saterasipun Pak Didik badhe konsensiin enggar sakit mangga Mas kalian Mbak ugi Pak Guru sami-sami ndongakaken enggar mugi-mugi enggar saged cepet mantun. Pak Guru badhe ngandharaken utawi badhe mendhet materi pasinaon cerita rakyat. Wonten mriki Pak Guru badhe muter video. Nggih, muter video ingkang gegayutan kalian cerita rakyat ingkang badhe kita sinaoni sesarengan wonten dinten menika. Lah, dinten menika badhe sinau cerita rakyat menapa? Dinten menika badhe sinau cerita rakyat ingkang arti legenda. Wonten video salah setunggal cerita legenda saking Kabupaten Purbalingga mawon. Monggo sami dipun tingali sesarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng kula Didik Kusuma Saputra badhe ngandharaken materi pasinaon basa Jawa kelas 7 inggih punika cerita rakyat arti legenda. Legenda ingkang badhe kula ngandharaken menika inggih punika Kabupaten Desa Pangeran Jabukaran menika angsal wates. Supados rincang. Dene Pangeran Jabukaran menika kelajengkan saking Bumi Pasundan kados Sumberrincang. Saking menika anakipun wonten ing Wetan. Pangeran Jabukaran badhe mlampah dumugi temuran saking Kali Lepen. Inggih menika Lepen Karang lan Lepen Gitu. Wonten ing lepen niku Pangeran Jabukaran nerasaken napanipun. Salebeting tapa panggih tiyang ingkang asma Pangeran Jabukaran lan Kyai Antas Angin sami adu kasempet. Ananging saderengipun adu kasempet kasebat Pangeran Jabukaran kepepet lan lakon wiwit kasempetipun ulih-ulih Kyai Antas Angin. Pangeran Jabukaran ingkang taun dados raja Sumbawa. Panjenenganipun Pangeran Jabukaran lajeng dengan Kyai Antas Angin supados wonten agama Islam lan dipunjuluki Syekh Jabukaran. Saderengipun nglajengaken lampahipun Syekh Jabukaran kedal sabda. Ing besok bumi iki tak jenengi legenda. Anarki anggenipun adu kasempet Syekh Jabukaran malah ngantos kepepet. Lajeng Syekh Jabukaran nerasaken lamahipun dumugi ing Argolalen lan ngantos seda wonten ing mriku. Matur Mundhik niku salah setunggal tuladha utawi contoh
saking cerita rakyat ingkang arupi legenda saking Kabupaten Purbalingga. Cobi saking cerita kala wau utawi saking video kala wau ingkang sampun diputer dening Pak Didik, judulipun napa utawi irah-irahipun menapa? Irah-irahanipun menika mula bukane Desa Pepedan Kecamatan Karangmonco. Materi nika wau ingkang sampun Pak Didik puter menika wonten buku Pasinaon Mas kalian Mbak Sedoyo. Cobi sakniki bukune dipun buka. Nggih, iki Pak Guru badhe ngandharaken babagan materi cerita rakyat. Ingkang sepisan pangertosan cerita rakyat. Napa to cerita rakyat niku? Cerita rakyat inggih menika cerita ingkang wonten gegayutanipun kalian masyarakat ingkang dipun parisaken kanthi gethok tular. Ngertos gethok tular napa boten? Boten. Wonten ingkang mangertos? Boten. Gethok tular niku menawi cara basa Purbalinggane dari mulut ke mulut. Nggih. Nggone nyiaraken niku dari mulut orang satu ke mulut orang lain saengga dumugi wonten Mas kalian Mbak ugi Pak Guru saged mangertosi cerita rakyat ingkang arupi legenda kala wau. Lajeng wonten latah Jawa kathah cerita rakyat ingkang ngandhut piwulang luhur kangge gegaran wonten pagesangan. Ingkang dipun kajengaken menapa cerita rakyat dari daerah masing-masing itu sudah tentu mempunyai piwulang luhur menika napa nggih amanat, nggih amanat luhur, amanat yang baik untuk kehidupan kita sehari-hari. Jenis cerita rakyat wonten mriki jenis cerita rakyat menika wonten 3. Ingkang sepisan nggih menika mite, lajeng ingkang kaping kalih legenda, ingkang kaping 3 dongeng. Mite menika menapa? Mite nggih menika cerita rakyat ingkang wonten gegayutanipun kalian kapitadosan dumateng kegiatan duniawi. Lajeng ingkang nomor kalih legenda ingkang dinten menika kita sinau sesarengan. Legenda menika pangertosanipun cerita rakyat ingkang dipun anggep leres nate kedadosan ingkang critanipun dipun hubungaken kalian tokoh sejarah ingkang sampun dipun bumboni kalian keajaiban, kasekten, keistimewaan tokohipun utawi cerita zaman riyin ingkang wonten gegayutanipun kalian prastawa sejarah. Ngaten niku ngarah gampange menawi cara wong Purbalingga niku legenda niku cerita sing nyeritakaken kedadian papan panggonan. Legenda Danau Toba nggih leres legenda kedadian utawi kedadosan desane derek-derek tengene Mas Ban niku mawon termasuk legenda. Nah terus intine legenda niku cerita rakyat sing nyeritakaken kedadian suatu tempat utawa papan panggonan. Ngantos mriki sampun sami paham napa dereng? Sakniki Pak Guru badhe maringi tugas kalian Mbak Mas Sedoyo. Tugasipun jumbuh kalian indikator pencapaian kompetensi inggih menika ingkang sepisan madosi tetembungan ingkang ewet utawi angel ingkang wonten teks cerita legenda mula bukane Desa Pepedan Kecamatan Karangmoncol. Paham? Niku ingkang sepisan. Lajeng ingkang kaping kalih mangke Pak Guru nyuwun Mas kalian Mbak niku nyerataken malih ringkesan saking teks cerita legenda mula bukane Desa Pepedan Kecamatan Karangmoncol. Nomor setunggal kala wau ingkang madosi tetembungan ingkang angel utawi ewet mangke Pak Guru bagi dados sekawan kelompok nggih.
Sampun Pak Guru nyuwun tulung mangke niku tugasipun digarap, anggenipun garap kepripun? Niku Pak Guru sampun bagi LKPD nggih. Wonten mriku mangke saged diserat utawi ditulis kelompok ditulis nanganipun mawon kelas-kelas 7B nggih. Anggota kelompoknya mangke ditulis lajeng jawaban saking tembung angel saged dipun serat wonten nomor setunggal saking A ngantos J. Sampun ngertos sedaya nggih? Mas kalian Mbak saged ngambil kamus wonten perpustakaan. Nggih. Mas Mbak anggenipun diskusi sampun rampung menapa dereng? Mangke Mas kalian Mbak sedaya maosaken kasil diskusi ingkang tegese diceritakaken, Inui tegese sakti, Jengkar tegese lunga. Nggih, kelompok sanes mbok bilih wonten ingkang badhe maosaken malih Adel nggih. Nggih, Mbak Adel dimaosaken. Tempuran tegesipun papan ketemune kali loro, kesakten tegese kesektian, kapepet tegese kecepit. Dipun juluki tegese duwehi jeneng, ngajengaken tegese nerusaken, dipengat tegese disumpah, lapahipun tegese mlakune. Ngenipun diskusi kelompok sampun sekap. Mas kalian Mbak sedaya saged nglajengaken tugas ingkang nomor kalih menika. Tugasipun napa Mas Mbak? Tugasipun mangke Mas kalian Mbak saged nyerat malih teks cerita rakyat ingkang awujud legenda kala wau ngangge basane dewek, ngangge basa moko. Garapane diserat langsung wonten LKPD, lajeng mangke teknisipun Mbak kalian Mas menawi sampun rampung garap tugas ingkang wonten LKPD mangke maju setunggal-setunggal. Sampun rampung sedaya napa dereng Mas Mbak? Sampun nggih. Nggih, monggo sinten ingkang badhe majeng nggih. Sinten? Sampun matur nuwun. Nggih, sampun sae hasil garapan saking Mas tadi ingkang kala sampun dimaosaken. Salajengipun wonten ingkang nggih sinten? Ririn nggih mriki maju mriki Rin. Mula bukannya desa Pepedan, Kecamatan Karangmoncol. Menurut cerita, Bunien anak pertapa keturunan Sekang pada banjur pada adu kesekten. Pangeran Jambu Karang kejepit lan ngakuni luwih unggul kiai atas angin. Sampun nggih, matur nuwun. Nuwun. Nggih, sampun sae saterasipun mangke hasil garapan saking kerja kelompok kala wau kalian hasil garapan saking tugas individu wonten LKPD kalih mangke saged dikemalaken kalian Pak Guru kados wekdalipun kangge pasinaon basa Jawa wonten dinten menika sampun rampung. Derengipun Pak Didik mungkasi pasinaon wonten dinten menika wonten pinten-pinten perkawis ingkang kedah Pak Didik aturaken ingkang sepisan dinten menika Mas kalian Mbak kalian Pak Didik sesarengan sinau babagan materi cerita rakyat ingkang arupi legenda. Kangge pepanggihan minggu ngajeng materi ingkang badhe dipun bahas utawi badhe dipun sinaoni kangge pepanggihan minggu ngajeng inggih menika materi pengalaman pribadi. Pak Didik badhe pesen kalian Mas Mbak sedaya gandeng kahanan pun ingkang teksi kados mekaten pesenipun Pak Didik ampun supe tetep perhatikan protokol kesehatan berupa 5M nggih. Lajeng Pak Didik ugi pesen Mas kalian Mbak sageda
ginakaken alat komunikasi contonipun HP lan alat-alat elektronik sanesipun kangge kepentingan pasinaon. Pepanggihan wonten dinten menika Pak Didik pungkasi, Mbak Adel, Pak Didik nyuwun tulung kanca-kancane dipandegani utawa dipimpin kangge donga sesarengan. Nggo Mbak Adel. Kawiwitan. Cekap. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi kemawon pepanggihan pasinaon wonten dinten menika gadhahi manfaat ngatur saking Pak Didik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.